wetenge luwe wong kene ngarani luwe apa lesu apa ngelih wetenge ngelih banget pengen mangan ketok menu makanan kayak kaya arep disikat kabeh bareng wis mangan tenan elah 7 sendok ae lho wis enak nggih napa mboten yo ngono kuwi nikmat donya ngapusi ya Allah paham ora to iki ana bocah nom lanang wadon sing urung rabi kae urung nikah kuwi bayangane wong nikah yo kaya apa ngene diuntel-untel ditekuk-tekuk wis seakan-akan betul-betul merasakan nikmat surgawi kenikmatan keindahan yang luar biasa bareng wis rabi elah yang ngono kuwi ta nek rampung boyok ora karo-karoan ngono kuwi halo anak muda yang masih pacaran itu bayangannya kan wah nanti kalau jadi suami istri pasti bahagia koyo-koyo seia sekata sehidup semati sevisi sehati jargone aku tahu apa yang ada di hatimu engkau pun tahu apa yang ada di hatiku sehingga aku tahu apa yang kau mau engkau pun tahu apa yang ku mau koyo pancen urung dirapi urung dadi bojone kok entut rasa duren kok gelek kecut ya rasa jeruk bareng wis dadi bojone elah tangi turu bojone angap mutah mambu abape sing kotak-kotak kuwi lho donya ki ming kaya mbok ra diteruske kok Bu ini maksud saya jenengan ki ojo kok meng fokus karo urusan dunya Bu nek sampean ketok ana wong sugih saking sugih kae yo kaya ayem-ayem tentrem-tentrem bahagia padahal asline urung mesti kadang luwih bahagia sing melarat timbangane sing sugih halo nih wong sugih kae nek turu nang gone spring bed mentul-mentul mendut-mendut lah sing melarati turu lemekan kerdus melungkur mek kerusek-kerusek kuwi mesti luwih bahagia sing kena spring bed sing sugih kae urung mesti kadang bahagia sing lemekan kerdus kerusek-kerusek kuwi lho Bu nah turuan yang spring bed mentul-mentul mendut-mendut lah nek ngipine dioyak-oyak gendruwo kae dioyak-oyak demit kae katok tangi turu turu lemekan kerdus melungker kerusek-kerusek ngipine mlebu restoran mangan kewel-kewel semua menu ada ono sate ngombene es degan seruput-seruput ngelilir iso iler kuwi ngono bahagia nikmate ra karuan halo kaya-kaya Bu wong nyekel duit akeh ki utange ya tanggungane ya mbok pikir sing lungguhno panggung ini ki mesti uripe luwih bahagia timbangane sing ndoprok-ndoprok nang ngisor yang di atas panggung mesti lebih mulia daripada yang ndoprok di bawah belum tentu ini hanya penampilan dan perlakuan di dunia yang kaya yang punya jabatan naik panggung
agung lungguh kursi empuk seakan-akan lebih mulia daripada yang doprok-doprok, yang melarat-melarat, yang di bawah-bawah. Dalam pandangan Allah belum tentu, bisa jadi yang keplok-keplok doprok di bawah ini lebih jelek. Wong sugih iki mumet tuh Bu, mikirno karyawan, mikir gaji, mikir apa, kek malah mangane iki lho akeh sampean timbangane wong sugih-sugih kuwi. Nggih mboten? Duite nganti miliaran, nek perlu triliunan, paling sing dinikmati ya 100.000, 200.000. Woi, podo karo sampean. Wong melarat mangan nganggo sendok, lah wong sugih kan nek mangan apa nganggo sekrok? Kaya podo sendoke, podo wae. Ya mesti bantah, ya ora podo. Sugih karo melarat kok podo, ya ora podo. Sing bantah iki mesti melarat. Ora trimo soalnya. Bedane meng sithik lek mbok bantah. Wong sugih mangan lawuh sate, wong melarat mangan lawuh tempe. Bedane meng ning ilat karo ning tenggorokan. Pirang detik kuwi mampir ilat, mampir tenggorokan. Bareng wis mlebu weteng bleng, padha wae. Apa maneh nek wis metu persis ora ana bedane. Apa nek bengi mangan lawuh sate kae esuk metune langsung rentengan ngono. Ya ora kok. Anyel aku ngene iki. Wong sugih dadi bos, sing melarat dadi karyawan. Lha kadang mangane akeh karyawan kok timbang bose. Bose sik mumet mikir iki, pemasarane ngene, penjualane ngene, gajine ngene, tunjangane ngene. Nggih napa mboten? Karyawan wis mangan ping 3 lho bose kadang urung mangan. Kiai karo supire lho mangane akeh supire. Halo. Dilanjut boten iki. Lah sik, iya rungokke. Bu. Mulane sampean iki diparingi sehat ngene iki disyukuri tenanan, Bu. Lha wong sugih kadang duwite akeh ngono kae, duwite miliaran, triliunan, ora iso nikmati kok, Bu. Lah dhek kena stroke ngono kae. Mobilnya mewah-mewah jejer 7, ndekne ra iso numpak. Ayo cobi malah ngapunten duwe miliaran triliunan, ndak uripe nang ruang ICU kae. Ayo mangan ngombe ra iso mung diimpus, nguyuh ngising diselang. Nggo apa duwe tokeh uripe mung trimo ngene. Apa persis? Dia nyilih lambemu sediluk. Samplok tak listrik pisan. Dikai contoh malah dipersis-persis ke. Lho duit tokeh nek uripe mung trimo. Matur suwun. Kepenaan sampean najan melarat sehat, mangan semangka iso entek dikerokoti sak kulit-kulite kuwi. Nganti no pengajian sik mangan lho kae. Kok ngerti ae, aja kok sing mangan, sing ambek ngemiki aku ngerti kok. Ora ngerti piye wong aku ngadeg nang dhuwur. Ketok ana sing ngodos ngene ambek ngene-ngene. Gayane ditutupi jilbab ngene. Wis bar ketok lagi ditutupi. Rasa pamer aku wis duwe dhewe. Lah terus lho piye karepe? Mula nikmat donya ki meng mataul ghurur, kesenengan yang menipu, meng enak kawitane tok, saya suwe saya ora enak, tambah suwe tambah ora enak. Nikmat hakiki di kehidupan hakiki adalah nikmat sejati. Buktine tambah suwe tambah enak, saya suwe saya enak, saya enak, saya enak. Itu kehidupan akhirat, kehidupan surga. Ngapunten, wong praguman benjang ten swarga nek sida. Ya nek sida kowe ngrasake sida apa lambene lecek ngono ku ya ora sida kok.
kuwi ngrasake kenikmatan swarga kuwi tambah suwe tambah enak tambah nikmat tambah bahagia. Bu, sampean nang swarga besok nek sida mangan ki saya suwe saya enak, mangan gedang ngono, cokotan kedua lebih enak daripada cokotan pertama, cokotan ke-10 lebih enak lagi, cokotan ke-100 lebih enak lagi. Ngombe no swarga yo ngono, teguhan ketiga lebih enak daripada teguhan pertama, teguhan ke-100 makin enak makin nikmat, begitu seterusnya. Halo kumpul bojo nang swarga yo ngono, tambah enak tambah tambah jos tambah gereng tambah hot tambah asyik lho. Lah nek ning donya mangane enake lak sendokan pertama to, sendokan pertama enak, sendokan ke-20 mulai blenger, sendokan ke-50 enek, sendokan ke-100 muntah. Nggih mboten? Ngombe enake ya teguhan pertama tok nang donya, teguhan ke-5 mundak gak enak, teguhan ke-10 kembung. Halo kumpul bojo nang donya enake ya pertama tok ser ngono kuwi, terus ke ser protol dengkulmu. Wong donya ki meng ngapusi, aja rame, nek rame langsung tak dongani. Halo lho, baguse wong lanang wong wadon ayu ning donya meng pirang taun, wong ning donya saya mundak tuwek elek tuwek akhire. Lho ya ngono kuwi to. Lah nek nang swarga wong lanang saya bagus, tambah gagah, tambah ganteng, tambah keren ngono. Tambah kuat. Sing wedok yo ngono, tambah ayu, tambah semok, tambah belenok, tambah montok, tambah ayu. Lah nek ning donya baguse wong lanang lho sepiro suwene? Paling mentok nganti tekan umur 50. Kowe tok Pak Camati saiki sik bagus, sekedap meleh. Saiki sik bagus sik gagah, golek 50 munggah mulai mengkeret kabeh wisan. Lho nggih kok isih enom ngene iki masyaallah. Ana bocah wadon ayu kaya arep dimploki kabeh. Jal nek wis umur 70 munggah kae, ketok bocah wedok ayu liwat yo mek plorak-plorok. Blongor-blongore ngono kae bocah ngendi kae dijejeri yo mengkeret. Lah kaya aku ngene iki sik iso bengok-bengok Bu. Sok nek wis tuwek, aja kok bengok-bengok, tanggo wahe untukku motoli dhewe. Kapolsek iki main bulu tangkis sik kuat 5 set 7 set. Sok nek wis tuwek nyekeli rakete ceblok. Nggih mboten? Wong lanang, wong wadon yo ngono. Ayune wong wadon sepira lawase to Bu ning donya. Mula sing ayu-ayu aja kemayu aja kentir. Ayumu ora mergo apa-apa, Nduk. Nok, dirimu ayu mergo jeh enom. So nek wis tuwa, kaya mburi kan mburi jalan lah, mburi. Lah kaya kuwi, heeh. Ya wis ngono kuwi, ora beda karo kuwi, sok dadimu ya wis ngono kuwi, mengkeret kabeh. Saiki sih enom kok, kabeh-kabeh sih kenceng, bisa mentek-mentek. Esmane neratapne jantung. Wong lanang diesemi langsung neratap, lirikane medhotke kolor. Nek wong lanang dilirik langsung dudul kon jero del kolore pedhot. Sik enom kok. Dodo ceh mentek-mentek ngono kae. Digo mlaku iso der ngono. Apa maneh selawatan ambek tangane ngene iso dul ngono. Kondisikan kowe ngene-ngene ra apa-apa, tapi iki mulo nek lanang ra sepira. Lah wedok kok ngene del. Menimbulkan fitnah. Halo. Sing enom kok mesem nyenengke wong, bareng wis tuwa kaya mburi kae. Jal mengengeh medeni wong wis kendor kabeh, pipi kempong untu ompong ngono ku, dodo ya karek tengere tok.
jajal wis ngelembreh kewer-kewer mbok nganggo BH sing apik regane larang tetep brosot dinggone BH mek nyengangi nang dhuwur ngono kuwi nek ora ngandel kae bae mburi kae gerayang ngono kae kowe meneng kowe tak antemi pisan kok lho nek wis ngono ku sing meh mbok banggake apa sing arep mbok sombongke apa halo lho sing duwite akeh kae saiki isih enom wae kadang ora iso menikmati kok apa meneh lek wis tuwa kae duwite nganti triliunan miliaran kae cobi sing dinikmati sepiro ayo mangan sate wis ora tedas sepurane iki tak sampeno kanggo nglipur sing kere-kere kuwi dadi padha wae dadi urip nang donya ki meng kaya maka orang bijak rungokne to sampeyan lek ketok ana wong sing ketoke apik ora usah gumun wong saka mbiyen lek pesen aja kagetan aja gumunan ana wong ketoke apik kae yo ming kaya adik-adik tolong aja rame nak nanti kalau sampean ngomong dhewe bapak-bapak banser tak suruh mindah sampean ya iya apa enggak seneng mending sampean nek ngomong dhewe rame ndak usah budal ngaji timbangane ganggu ibuke bapake sing niate ngaji meneng mending turu manggonmu ning ngisor panggung ngomongnya banter ganggu abah yang lagi ngaji nggih apa ngene iki kok arek sarung bah sarung munggah ditekoki arep ngapa kowe selawat bah selawat genan selawatan alamate tak jongkrokne alamate wis jelas peraguman lha umumnya nek tampil munggah mung arep selawatan ya kok penak karuan suarane enak lagune enak wah ini pantas dibanggakan lha mung trimo ngono kuwi tak jongkrokne mending ra usah munggah nek mbiyen kabeh munggah tak hakai hadiah saiki gak lho iyalah biar jadi contoh aku pengen anak Indonesia itu tangguh aku pengen anak Indonesia itu hebat jadi inspirasi bagi ibu-ibu bagi anak-anak yang lain aku pengen ngono wes nanti makanya bengok-bengok tok ngono kuwi ngapa manggon ngarep ben dipanggil ben entuk sarung mending tak kena ibuke timbangane anak sing model kaya ngene iki wonge pokoke ra melok keplok ayo tirane meneh tirane saiki Kanjeng Nabi le dawuh ngene la ta'jabu bi'amalil abdi hatta tanduru kaifa yuhtamu bih ini artinya ngene kowe ra usah gumun karo amale seseorang lek ana wong sing dianggap hebat ra usah gumun wis sik kaya-kaya urung mesti kok entenono bagaimana dia diakhiri hidupnya entenono sok matine piye bagaimana akhir kehidupannya Bu lek ana wong kok ketoke apik dipanggil ustad ustadzah diceluk kiai bunyai gek pinter dalil iso nuturi wong ra usah gumun ngono ku ya mung kadang kaya-kaya entenono sok matine piye ngono jere Kanjeng Nabi aja gumunan mula kula saestu pesen sing derek ngaji kula ya ora usah gumun karo Abah Hamzah apane sing digumuni biasa aja kali wah Abah Hamzah leh ngaji mulai zaman biyen sik kun huwaile wong sik sapa ngomong sik elek mau terus nih sik kaya wong cacingan ngono lu nganti tekan saiki kok iso istiqomah iso terus jamaah ora usah gumun satu lihat manfaatnya apa Abah Hamzah ini
dapat manfaat apa jamaahnya, perjuangannya seperti apa, kemanfaatannya untuk umat seperti apa, bener nggak sing diomong newi karo lakone? Apakah nanti dia hanya memperkaya diri untuk dirinya dan keluarganya saja, bukan untuk kepentingan umat? Perhatikan, terus tunggu bagaimana nanti matinya. Abah Anza seperti apa kematiannya, tapi dhisik lurah, kapolsek dan ramil camat bareng iki. Halo, ono wong mulai cilik apik lho, jebul tua-tua nakal matine elek, suul khotimah. Ono wong iki ketoke elek, jebul tua-tua taubatan nasuha, matine apik, husnul. Wis muga-muga paham. Oi. Oi. Maka orang bijak mengatakan selembar daun mangga, tahu daun mangga? Kalau sarungku cap. Ini ceritanya daun mangga.